Assalamualaikum Lur, dina iki aku temen masak engkong deh. Iki. Taline bambu, pring-pring. Oke? Saksikan. Masake aku ndek pawon Lur iki tak godhok. Yo. Ngkunge. Terus bumbu tuh. Bulek Lur, bumbune Lur. Terus santene deh. Tutupi deh. Panas pol. Resep dulu sampai. Pangan iki tumpeng lur. Lho, tumpeng. Wis kokore. Kulupe urap-urap. Jenang abang. Limang piring. Bendok mi terus iki ingkunge. Ingkunge. Bantaan lur, bantaan ini ngedek no umpak ikan dah. Angga ingkong, ingkong eh. Kone tewul. Tewul sayuran apa yang cari ini? Sarimi paling. Lo sip talur lo lo. Ya ngono paling sarimi. Wis iki lemari, Dek. Lemari. Iya. Menisan lemburan. Iya ta. Kok ana kok grokane sing elek-elek kan? Iya. Pakai aku. Ala anu iki es gak apa ngene. Karep.